Yo, jelas nada asik. Monggo bos Melan, bos Bebek, sugeng ditangetaken. Ugi kantor kagem patiku gepek kali terus. Paico paican yen ra kerja ora jajan. Sawindu suwe lawase lunga kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu bebojatku ati susah angon sliramu. Rinowo kita hati-hati, hati susah nunggu kowe bali, hati dong kemana pasur, rasa kangen ra bisa mari, ya mung Resta kang bisa nambah. Sembah nuwun. Iki pembukaan wis. Lho, lah andani to. Aku ki jane sasaran aku Bos Melan. Monggo Bos Melan, mriki. Harus joget dulu. Bosku. Menika sareng kali bapak ingkang kagungan dalem. Karo Mas Bebek. Wah, ki jane. Mas Bebek. Nah, sing duwe kali deres. Aja slow. Ake jos. Kali terus bergoyang, Mbak Yati maju. Jos, spesial Bos Melan. Bos Melan, Bos Bebek. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu bebojatku ati susah tangon sliramu. Rinowo kita hati-hati, hati susah nunggu kowe bali, rasa kangen ra bisa mari, ya mung Resta kang bisa nambah. Dibuka wis bayangnya kaya ngene lho. Nek Bos Melan karo Bos Bebek ngene iki. Pokoke tenan. Kalajengaken napa, Mas Melan? Lajeng napa, Bosku? Lakune napa malih, Bos Bebek?
Derek, oke. Derek mawon nggih. Aja. Manut. Apa? Aku ngantek kaget lho. Garwane wong liya ya apik, Iya. lali janjine ya apik. Pokoke apik. Sebuti. Kabeh apik. Oke. Pokoke trimo manut. Bablas ke GWL dhek iki. Nah, aja Sto. Ae. Spesial bos Melan, bos Pepe. Oke, Garwane untuk wong pagiku gepeng sing duwe kali terus. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mong kaimpi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ning ati Pokoknya pun sedaya jenengan dereng. Ha lho. izin Pak Jarno izin bengi iki ora. Oh biasa absen toh. Dek, Halo. bareng kok bos Milan iki suanane ya apik. Oh, Bos Melan Nek kok nembang, nyanyi bar iki siap. harus siap, pokoknya siap. rangkaian Bos, lagu ya Mas ya. lagu niki saged mboten? Mangke terus dilajeng napa lagune Biasa, jenengan? kok pokoknya Pak anu bos Milan nembang dhewe. Ah. Biayane bagus awet enom. Ah iya. Ya Allah. Ya Allah. Neng apa sliramu Eh, cekku galaku kaya putus Oh, budong, hati kok karun Gusti kula nyuwun ngapura spesial bos Melan, bos Pepe, asik, asik, wong ayu sing tak tresnani rino wengi mong kaimpi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ning ati Natian sepi ketemu
mergo semelan. Nggone dhewe jogeti dhewe. Terus bola bocah nih bocah. Woi, nih, nih. Halo Mas. Sukini. Yo di Budi. Budi biasa biae. Kowe iki salah alamat. Lah piye to? Masri mepene kono. Ya aku ngerti, aku mek nggur salaman lho. Aku kok nggur kleru wae karo kowe iki. Masri apa? Lah wong iki kleru berjarak kowe iki. Lah wong mepene kono kok ngledok rono kuwi. Yo kok sik Mas kabeh rata Mas. Oke, terserah. Nggih Pak Jarno. Masri Pak jenengan anu HE boten Pak? Boten. Mbok HE Pak? Lah halah. Ayo Yit, perayit. Lah ya jenengan lebokno lebok. Ayo Mbak Putih. Pak De, ajeng HE boten? Lakune napa? Caedan ya Pak. Ini. Wis sing di omah Loro iki. asmara. Ngerti? Kowe iki Dek, tamu pirang-pirang sing di omah sing di Pasar lho. Ya gak apa-apa to Mas, aku nyedaki sing di omah. Oh, Mbak, loro asmara rondo kempling, Mas. Rondo kempling awake awan. Lah iya. Oke, Dik, kesupen kula. Lah iya, ini dulur kula, Mas. Iki. Oke, siap. Mas pripun kabare? Alhamdulillah. Penak lho, oke dulur, oke rezeki, Mas. Ngono kuwi lho. Mas Apa? Prekon. Ora aku golek boloku. Bolomu ning ngisor ke lho. Nih, Bukil. kucing no kok kuwi. Katresnan yo. Iya, lebokno jenengan. Pengumuman. Yang merasa HP-nya kehilangan bablas ngae PA ya nih. Iya. Wis, lebokne sik. Eman HP kok nemu dikekke. Alah. Tuku yo larang kok. Wong kok dadi wong Dosa yo tak songgone. ya maling kok ya Yang maling yo bangga. ben sing ra ngerti kan ra ngerti. Ngerti, wong maling ki dadi buta, Mas. Gak usah. Rasanya apa rasanya? Rasa lah. Ele, rasa kok ya mbok cenat lho. Jadi petono Oh, alah. karepku wis. Oke. Gas. Terus ning Wirat Moyo. Erik masyaallah. Mas. Erik lope-lope ngono lho. Erik lomba-lomba. Katresnan ning Wirat Moyo. Tinampi dene roro. Senajan kota sadero kabeh leno ala teko.
bengi iki nih Bumilange disekseni. Piye Mas? Bengi iki aku nyambut gawe ngene Mas Nyono. Heeh. Ra bayaran ra masalah. Walah wis dibayar lunas kaya wis modar gene aku dibayar lunas. Amplope wis mlebu kok. Alah. iPhone kok len. Apa? iPhone. iPhone. 7 juta 100 itu. Nah ya. Ya gak apa-apa Mas. HP ini bom-bom. Lah ya. Bagi ya Allah ini. Rasa. Mas, arep jaluk Mas. aku Kowe arep jaluk bos Milan iki ora tak cegai. Ojo cegai Mas. Tuman iki kok penyanyi njaluk duit ae. Padahal sing ngajak kowe lho. Aku rene kok sing Ojo ngokot ngene kowe ya. lho. Iki aja ono-ono tadi. Lho ngono kuwi. Ojo isin-isin ke aku iki. Apa diparingi Mas Milan? Lah ya. Tuman iki. Oh alah, Mas Milan senengane ngoten niku, bulet ae. Penyanyi. Lho kok suto ngono lho. MC Mas. untuk daerah untuk melas. Lah iya. Wah aku ditum ngono lho mbacano. Benti lindes. Oke. Ayo, lebokno. Mas Milan, Iya. santai Mas. Iya, Rasa dikei. rasa kaya ngono ra dikei. Tuman Iya iki, halah. Cara ngekei aku genah munggah swarga. Sepik ngono kuwi. Nanti Aku ini Mas Black sik lho. rene sik lho. Oke. Ya, iki loro asmara. Engko Nih. nanjake sapa iki? Ora. Mas Milan, sampean pengen tukar duit gak? Ndak, ngopo takok-takok. Ya maksudku mbok menawa kira. Enggak gitu, Mas. Iya. Mas Milan, ngapunten ajeng sedekah napa mboten? Tambah ngere. Ayo. Lah nek iki jolke duit dijolke duit. Lah nek iki njaluk. Niki pencairannya enten panti jompo, lansia, ngoten. Tasnya putih, Tenang aja. Tasnya putih. Tas. Kuwi tas isine 100-an kabeh di sopan. Oh, ya. Tenang. Oke, Mas Milan. Bos Milan ki dhewe nang gone Pak Anu Iya. kaya Pak. Iya. Kan 5 juta. Iya. Katresnan ning Wirat Moyo. Walah masyaallah. Ditabui Mas, ditabui nggih. Kula nembang ditabui. Katresnan tak dundung tak lho ya. Katresnan ning Wirat Moyo. Kloteng. Ning promosione. Kaki dong kemana-mana. Loro asmara dhengi. Mbak Ragil maju. Monggo nyakar piyambak, Dek Ragil. Monggo Pak. Yo. Mas. Oh berarti HE iki. Oke, baik. Aku mati
Bapak Ibu yang merasa kehilangan HP Masya Allah. iPhone drink wine Lek gawe pengumuman ki sing bener, iku HP-ne apa? ini per iPhone nih Dudu. kameranya papat loh. Dudu. Maxtron. Maxtron. Bapak Ibu tamu undangan saya hitung 3 kali kalau nggak diambil hak saya ya. Ini yang merasa punya kehilangan HP tolong diambil di panggung hiburan jelas nada. Saya hitung 3 kali kalau nggak diambil hak saya. 1, 2, 3. Ya. Oke, dol gede Heeh, niki dilabaske rondo kempling Mas. Rondo kempling diengki, anjar maju. Tek nasi ya. Oke, no nano. Yo. Aku Slow. Monggo dianjar maju. Gabun di cahayu
Gel. Ada yang mau lulusan riyen tapi kanca-kanca dadi nderek. Monggo, ajeng ngaturke napa monggo. Memanismu angu jiwa Dek Ragil maju. Dek Ragil, Mbak Fitri. Oh, Mbak Fitri Triga, anu Fitri Triplek. Fitri Tegar. Tapi niki mangke anu lagune dangdut mawon mboten napa. Nggih. Sing penting kira grandalian. Oh, nggih, monggo. Madhepe mriku, Pak. Syutinge mriku. Agawe rujiting kalih Pasar sono nyawiji rara apa kang natya upama munduta rukmi Neng lain. Tartamtu taktu ruti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa ing madyane ing jala temah gonjing angge neng paku lingan sing nembang sing campur carine Sragen sing kagungan kersa priyayi Sagen sing nembang wong Tuban Sri Uning co. Ayo panitia Mas Agung CS Mas Anton lu langsung di giatnya lur Sri Uning ditayuke monggo Sri Uning ditayuke ngendi kanca-kanca ngesokne aku kena malah ra ketok blas iki Dipun rencangi sinten Mang Mileh. wah ndelok kok kayak si Wahyu kayak malah ndelik ya kangkringane ayo joget Mas Arsono anu kendangane anu gagrak bloro saged Saged. Niku cah bloro, Pak. bloro Cah bloro niku. ayo Bloron. Anu direncangi urutane kowe, Put. Yo Mas Delta leren sik ganti Hah? Mas Erik. Sapa? ayo Mbak Fitri Mas Arsono kali Mbak Fitri ke niki riyen sing tenggene Mas Alwi Monggo Dek Fitri. La. Sri Uning mustika tuban laput tresno lan sapoyo pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasetya
raito kang rinepto katange pribadi Wirat Maya putranira sira lawe adipati Sri Huning putraning ati wong sepati nalika ing uni kapupo ing Madyalaga yuk prang tanding lawan minajingga katresnaning Wirat Maya tinampite neng Rara Sri Huning senajan kasanira Kapteng Wisma Alabun Negara Sri Huning mustika tuban tresna Sabaya pati marang Raden Wirat Maya kang wis prasaja anandang Sri Huning datang raito kang rinepto kadange pribadi Wirat Maya putranira sira lawe adipati tuban katresnaning Wirat Maya tinampite neng Rara Sri Huning senajan wekasanira Kapteng Wisma Alabun Negara Tasih Mas Agung tali janjine Mas Agung Lanjut Mas Agung nyanyi Mas dong, Bogel tali janjine setunggal malih langsung gurek Mas Erik. Sing
tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko aja no. Nah, kan. Aku ora melu-melu, Mak. Nyong ora melu-melu ya, Mak. janjane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyobriane atiku sujana kowe kencan karo priya liya jelas nada Arif Genset Mbak Yuli Yuli dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir sangengene ana kene aku nunggu kowe lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko sor mase burung rampung. Lah kok do mlayu to Burung rampung. janjane kowe neng ngendi gelagatmu sajak nyubriyane atiku sujana kowe kencan karo priya liya sampun Mas Bugel sembah nuwun dalipun sameneika kersane dilajengaken kali Mas Agung.